Oh. Wong ora ngene. Ya ora ngopo to? Nunut nggon. Nek sore nggo kompor nggo wajan ngono lho kepasang ning kono kuwi sisan. Kita nunut nggon. Layake apa-apa iso dituku barang-barang duwe lah itung kaya ngono ae. Sebelah lah. Hitung. Wedang ini gue ora larang asline, Cok. Ora nganti ngenteke Banjar Pekarangan nek kok segelas ngene iki. Iki jangan brengkut. Ora ke kursi sisan. Bantal guling kuwi lusuh ana rene turu ning kono kuwi sisan. Dene ora oleh nganggone kene ora oleh. Lah kene iki aku dodol ya kene iki. Lek nggon liya. Itu karepmu ora duwe nggon liya ora karepmu. Arep pasar. Arep pasar kono.